Sing ngendang ndase atos. Wi, aku iki karo pengiring kowe nyendas-daske kok. Ya ben wi Wahyu aku. Wi arep ngopo meneh kowe? Kang senan apa? Arep mateni aku. Ora usah dipateni sok mati dhewe. Aja dipateni dilangin tupe nggo dolanan. Iki daklane Mbah Bardi. Iya. Tak andani, Tin. Wis kowe ora usah nesu. Kowe ora usah nesu, jebulno sing nabuh ya bingung. Bareng suwuk do mat-matan. Piye? Nananing. Nananing ning nananing nang. Berarti sing atos ora mung ndase sing ngendang. Heeh. Dalange barang. Iki mau wis penak alan-alan kok jenengan tok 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 ngono. Pakune modho. Delok to pakune delok. Kowe ra entuk sembrono. Ora kok modat-modat iki kaya ngopo? Iki paku sok e.